Bang Agun, pujiku terus bakong yang untuk diri ini. Kanjani wau seneng anggermu ini goro-goro nembang, neng nembang sing mengku pitutur. Wah iya, mula iki mau bareng aku nuleh. Wah, lagi galingan nak panjenengane Pak Dimaroto iki kontrake tekan goro-goro. Wah iya, manten yo netepi kesaguhan nek wis saguh kudu diwajuh, kudu semanggem. Ya galingan kok iki nak nang wilayah Jogja mulon kuwi bintang tamu iki meng limbu kantok. Baringan terus kondur. Nek aku angkat topi atung jempol karo panjenengane Om Marwoto. Lah apa? Panjenengane iki wis dagelan senior, lawak senior, mongko ya wis kondang kaunang-unang. Ngatasé mengetutke Bagong sak awak dhewe lho. Lek rawuh kowe kruput ta wis. Kepara karo kanca-kanca pengrawit kowe iso bareng lek rawuh. Luar biasa untuk Om Marwoto. Ngomong yang luas-luas ini. Wah, terkadang aku soalnya tekok ini dipas mas ini. Aku kaya banget tunggalnya ngomong-ngomong ini. Ini itu rancangannya Mbak Elisa. Wah, Mbak Elisa itu nyatanya ya ini mau duwe kesaguan isi. Wah, jane ke sini aku rasa go karo penjalanan Pak Amri. Ini mergo siji. Ngomongnya Mbak Elisa ya mayang sing kaping pindho wis duwe kesaguan isi. Maka nak wis duwe kesaguan ya buatnya tau. Ini gandeng soko tersno atusane karo keluarga besar Pak Amri dasare wis dikrengko keluarga ya tetep sowan rene angkat topi karo Mbak Elisa elok tenemanan. Ayo Pak Di Marwoto nyerak mrene Pak Di. Heeh. Karo kelonggane kono. Eh aku ki nek ora weruh langsung karo sing dadi apa kuwi udawadanane Pak Sulyan iki ora marem aku. Ya ore. Aku armune janar mune dapure iki ora tegel, Pak Di. Aja mune dapure disamun pawone. Kok pawone? Ya pawone ra dapur. Oh la iya. Iki dene cah iki ora mikir. Elok tenan lho Pak Di sampean iki, patut diconto. Ya kabeh iki ning gumantung perjanjiane. Ha. Wis mengke Pak Di jugi karo ayo karena ini live streaming. Jadi tetap sing kersane dening para penggemare ujaran Seno. Ah, pisan kuwi sing pengin dhewe jangan nak bapa pamane Pak Amri. Oh, paman to Pak Di. Oh, Pak, mau jare muni paman. Lah kok ora ngundange Pak Di kowe kukuru budek. Oh, kok ya kok ya dadak muni. Wis mau ngundang bone bengi iki kok ngejo bejo karo adate. Ngomong apa istilahmu mau? Kecak-kecak. Pak Di, ya iki kan ceki ngonceki tembang kuwi mau. Heeh. Pujiku iki mau apa sing sinau kan. Sing arepe sino. Ha, sino Parijoto. Ngono piye ngene urung dadi lan urung disebake. Nah, iki sing tak tunggu-tunggu ya nggon kaya ngene iki, Pak Di. Among aku ora ngerti. Sampeyan ki piye to wong jare? Ngerti. Iki nek ora klaru rembug bapak nunggan Senopati ya. Oh, ngene piye? Panjenengan piwulang, piwulang sing sak tenane kudu diturunke dening putra wayah. Betul. Kula tolak utama tumrape wong tanah Jawi. Heeh. Wong agung ing Sigondo. Panembahan Senopati. Betul. Terus? Terus Kapati Amarsudi iki tegese priyatine gedhe. Heeh. Tegese yo cegah dar, cegah bunga, cegah dar. Kasari. Kasari. Terus tanah piking siang ratri ya mau. Rino wongi tetep ora tau ninggal aku prihatin. Pinersu toko broto. Diniati anggone le prihatin. Kabeh ki niate ora ning anut duduk rubuh-rubuh gedang. Diniati le prihatin. Kita elok yang mana kok, nganu ya orang jauh. Nenek-nenek itu jangan elok tenang. Eh, tinggungnya ini. Utak ke. Karena ini kono rata ke, Pak Di. Rata ke disamun. Disamun. Lawe. Lawe apa? Utak. Wah iya, aku rata ke harap ini kono. Ama mangun? Tiasing sesama. Ama mangun. Tiasing karya. Ama aku kan keri sih, Budi. Ama mangun ini tipe. Tipe kari jiwe. Oh, wong agung ing Sigondo Panembahan Senopati. Kuwi cetok aran ning Sigondo iki Jogja. Ayo. Terus Panembahan Senopati ya kuwi wis tetep ngadhep Jogja. Terus
terus pinaksun tokoh mau wong agung yang si gondok terus kepati yang langsung di mau tetep bagaimanapun juga dia niat tenan kepati yang langsung di lemer sudi ini tenanan terus sudanan bawa nasu cekor yang kuih nasu itu disudo wongi ngarep mulia kudu piye Pak Ji prihatin nah betul mesti betul loh lahirin isi aku iya baru sudanan bawa nasu terus kuih nafsu tau apa berata? Ya, tetep ngakoni tau apa berata. Oh iya, ya tau apa babakan apa baik ya? Komplit. Contohnya, cegah apa baik? Dar, guling. Guling itu cepat turu. Dar, guling. Tetep kumon. Berkon ya, jari simbani sih. Wong luwe kan wong melek itu ya ampuh wong melek. Loh, kok bisa? Loh iya, wong melek ini orang mudut loh. Anak mudut itu lah. Sampean biyen jaman biyen. Ayo. Heeh. Biyen karo aku barang to biyen. Aku jadi iki kowe. Kowe men ngomong rokok arep. Men cukup icok biyen yo. Jadi kuwi gak pe mau dilakoni kan ini niat. Nawa itu ne aku kudu prihatin. Mbok sesuk dadi piye. Kaya kan kaya Pujangga karo Wasito ki rikala nulis barang kuwi yo urung ngerti sesuk dadiane karo kaya ngene. Karena jenis makmur yang dikandungkan mesi misalnya sepul burung dia orang ngerti ini mergoku sekokon lagi sehingga sekokon dulu kok gusti kita akan jagat uang set gue yuk kok nulis ini sing gampang tuh ketek kayak Mbak Rantai di Google Joko Lilur sing jenengi bank likuidasi oke pegawai sing di PHK oke, jadi kabel ini kayak ini kempot itu yang ngambil lagu ambiar ini bantai yang ambiar kan kahanan ini jadi waktu nulis ini orang kroso nah ini gue calonnya tidak dilihat bakal ini ngayu apa orang-orang ini? Nah, ini ngeksi gondo ngayu gondo gondo biru ngeksi ini melipat mata ini mata, mata rum Mataram. Wah, ketemune ngono kok ya masalah to. Lho, ning mergoke dianggit supaya jumbuh karo wulan sukane, wong sak ora ngerti, mergo dhisik jaman simbah-simbah dhisik ngasah rasa putra wayahe. Dhisik iki anger simbah karo bapak dan ngono kuwi adil yo mangan kecap dilire wis ngerti. Oh, mang. Bayok kewan. Anjen menunggu ini. Iya, itu olah rasa. Olah rasa. Jadi, nek saiki beda meneh. Saiki bapak ibunya, bapak sing mbok nyapu ngono iki, awake dhewe mlayu. Jeneng nyapu awake dhewe. Nek saiki ya sing jeneng awake dhewe nyapu ngono kuwi, anake linggo karo dolanan HP ngono kuwi. Disindir disampar sikile nganggo sapu ngono ya ora melanggar. Orang iso lah rasa. Bapak iki matane piye to mesti kene kok. Wah iya ya mulo yo tok-tok karo ngopi pancen yo kok. Wayang tak lapuk kena jan tak lekang karena panas. Mergo pituntune wayang iki kok banget. Filosofi nek kok banget sing di sampaikan ke masyarakat. Mulo terus isuk-isukane kae sok ana terus digentingan golekan kae berarti kae yo wawo pralamita to lek menawa kae. Sing golek ana. Ana sing apik ngoten, sing ala tinggal. Betul. Cak saiki ku ora iso sekarang ku instan. Kok instan to kese? Yo pokoke apa kuwi ketemu nggon. Dadak. Dadak. Saro cepet. Nah, kuwi kula pendidikan budi pekerti kuwi penting. Ora rasa kuwi penting. Rasa rumangsa kang ngrasakake. Jimbang biasa. Sing kene dene saiki ningkari amung-amung karya Najas ing Sasama. Wong iki enake atine wong apa to rugine? Ning tulus. Aja ning manis. Tulus. Aku ngenake atiku ning tulus ora mek mergo basa-basi, oh mergo dicangkep ning ngene ora. Tulus. Apa sakun kutamu? Apa tau, oh lupa batu.
saiki sing digoleki nang kono kuwi. Allah tenang wah. Entae kaya ngono jan. Bathok bolu sih. Tai. Ning ngene lho. Aku kelingan lho. Dadi ngene iki yo interaksi ngene iki yo karo ditembake. Oh iya, kelingan biyen jaman pendengan iki sok ndereke almarhum Kisir Nugroho to. Iki ra apa ku jupe tasakuran penjerane Pak Amrik Basuki nggone wis pinangka dadi kepala pelayanan pajak pratama. Iki ra padha karo dok nelaguan to. Aku kelingan pendengan biyen tau nembake jancang kula. Ning surasane yo bab lelaguan iki apa? Ui. Aku lari. Loh, aku biyen iki biar jaman sonora saya gendari Pak Senora aku ayo biar nyemak aku biar lho lho iya kudu sinau penting nek orang keliru biar saya jenengani kaya penjalanan Pak Amri kira kodoh karo ngadi neng negara toh lho iya kudu ikhlas lahir batinnya toh siap ditempatkan di mana saja. Ah betul mula aku ke orang-orang di sini aku jadi ANS kok ANS ya apa? Tolong kan ASN. ASN po. Alah karo kanca diwali sithik. Wah, iya. Ditemoke lek pelok barang. Apa kuwi? Oh, kelingan sampean mesti. ASN. Lho, nane dandang kula banjen. Sing surasane tentang lelagune Ndara Sumantri nalika ngadi ana ngersane Sindun Prabu Harjuna Sasrabahu. Ya iki iso dienggo ratu ladang jane Pak Amri. Lihat ngegong itu aneh ya aku bareng-bareng karo aku ayo Yogyaniro kalau buncakin boko sakatan terus mesti kelingan bener aku biar nyemak tenang oleh aku biar ki aku nak gendari alam ke Seno Nugroho ki Pak Seno lucu nih kaya ngapa aku gak tau bisa bunyi kontok-kontok dong bunyi cekakan ini aku meneng ini dulu aku meneng nanggit gak cek ke biar aku ini ditanggap menung jadi cintek ini selalu ayo gue ada ini ayo deh mesin kelingan terus toh Yogyaniro Yogyaniro dan tak seneng yang menung dan poro ane wong lali nanu nanu iki nanu manuk iki tegese lagune notasine nek cakepane wong lali takon karo ibu warangono ya takon bayar iki sore aku iki milih apa milih ra kok ya 50.000 lho aku 100 barang malah kena tarahan jejeg kampung lamun bisa siro anu stop, kirong baris pihak ini biye Yogyaniro kan poro prajurit prajurit kuwi prawiro jujur lan ridho ikhlas nah betul jadi mati uripe diabeke nggo negara kuwi sing prajurit perang ini prajurit kaya beliau Pak Amrik Basuki yo kabeh kuwi ditumpahkan untuk kesejahteraan masyarakat sesuai dengan porsinya. Lamun bisa anu lodo. Kowe nek iso nyontowo. Nyonto sapa? Ya taksi nyontro Bambang Sumantri iki mau ta taksi. Ucu Sumantri lho. Ya sapa? Ya aku mau. Kiran ula toto u to engun ni tari. Tani. Taksi wis nyebutke nek biyen iki ana cerita mengkene ha tembange bajute apa? Andeliro sang Prabu Prabu Mudi Sosrobra Prabu Mudi Prabu Sumantra ku ya urung ngono. Ya urung ngono kok ya Prabu Mulih kok ya. Nah nek kono Prabu Mulih cerak paling bang kono. Sosrobra orang cengkok ibu sepenting tiga ini benar menurut saya versi itu ayo dong versi ini kok cengkoknya diwet dulu ya ini yang pajak kok oh iya ya pajak sen pajak sen kalau gaya pajak ya beda ya wadah
Dicek kono nggone wong lari macet. Para dolci. Tegese Prabu Arjuna Sasra Bahu saka negara Maespati. Terus sing suwita sapa wae kembange? Kang apa? Aranpati. Aranpati sing ngono. Oh ya sakarmu kowe jembak karo sampean wae. Pacet kok. Pacet kok. Aranpati Suwondo. Terus sing manut tetane iki Pati Suwondo iki nek wis diwisuda dadi pati jenenge Pati Suwondo ning nomane jenengane Bambang Sumantri. Lha ngono to le? Aku lho kenal waktu nomane. Lelakuan nipun. Wah kamu di pleset dengan gue notasi papat barang kok ya. Lupat terlalu. Semuanya kayak. Terus apa mana? Terus apa? Kangkina lontri. Kangkina lontri pratoro. Perkara guna kaya purun ingkang kenan temi den antepi den antepi den antepi sampeyan yo tepi ya nuhuni urung maksamu tangke dagelan kok nuhuni wis ben ajare cekok duwe pacet kok cekok ciri khas Tomo. Wis kok iki tersing. Nah, iki mau kena dienggo conto lelabane Pak Amrih dienggo lagu labet. Betul ya? Saiki nek adhi merunut ke belakang. Heeh. Para pahlawan iki kabeh ngiklaske bondo nyawa dienggo merdeka. Lah wae iki sik wis nglibui kroso gumelar. Heeh. Untuk menghargai jasa-jasa pahlawan, ya ini nyambut gawe sak temane, sak benerane, sak cukupi, entuk kepenak ning aja sak kepenake dhewe. Entuk kepenak ning aja sak kepenake dhewe. Yo, kuwi kita tembung kok ngono ning mengko anu yo, paculadan dhewe yo. Lha ya cetok to. Heeh. Wong mbok sak penake. Iku aja sak penake dhewe. Sakpenai ini ya sakpenai masyarakat kabeh. Ini salah jenis ditujuk sing supaya ati tetep loyal. Loyal. Setia bukti ta le? Setia bukti. Karo pakaryane dhewe. Tak barengane tembung sing bola-bali tak omongke sarubarang pakaryane jan tapi iki mesti marki. Kok marki? Lah kowe dalang nek tanggung-tanggung ora payu. Lah iya ya. Tukang jahit kuwi anggere karton jero karton yang muncir berapa yuk? Ditinggal karo pelanggan. Ya jelas toh, tuh jangan tapi copet nih yang nyopet cak gerbe cuy, ya mereka mau jahat tapi uang. Nah, iya, rabu tuh kau pengerbak uang mana? Wah, aku rawan nih kalau ini. Gak banyak ya yo. Rasa terus. Tapi ini jangan pengerbak kok begal loh. Wah, jangan tapi cuy yo. Ya jelas lah ya. Iki mau kau yang ini. Si jenenge wayang kan banget. Tapi ya sebulan bali apa mungkin sini opo kok disebut wanoro? Wanoro? Wanoro kewan sing podo menungso. Noro menungso. Noro menungso. Noro projo menungso sing ngaji ning projo. Projo. Noro idono. Noro. Menungso sing jungkung. Wah iya ya. Agis, kalau sekerasa lu kayak gini gile. Apa? Ambo. Lah aku ya wes kok. Oh malah wis to piye? Ya pira tau. Wah, gak bos ndingi kono ki sapa? Kono. Enggak gua Bu. Dadi pertanyaanku bersayap. Heeh. Sopo lo? Ya sok kae ana. Ning ya ngono kuwi iso dienggo kanca Benggala kembali. Kanca. Lho, kanca Benggala iki piye? Lho tekse iki jane sing lakoni elek aja nganti dibalekne. Nek kuwi kanca Benggala. Apa? Oh ya beda kanca Benggala iki ditiru. Oh iya ya. Kok kanca iki mesti selalu beda karo awake dhewe. Heeh ya. Sing jeneng kanca iki beda karo awake dhewe. Ayo kowe ngangkat tangan ta ten, ana tangan kiwa. Oh iya ya. Ayo bener, heeh. Ah,
kandangnya aku survei. Pajak kok ya? Pajak kok? Pajak san, ini gak ada jaksa apa? Jaksa apa ya? Jaksa apa? Seorang ngerti aku. Cari banget mau tekan bumi dulu barang ini. Ini ya ojo semelangan yang kini ini mesti beresi. Aku karena nyambut dia melekan ke kaya susu ini kayak bojoku menolong mangan kaya aku dulu. Loh jadi ini sopo toh? Itu sedulurku, itu pona aku, itu aku. Bener nih kok. Saya jenengane wong lanang ku jarane kudu nyayani, nyayomi, nyayomi. Ya bener sampe nyayani barang. Nek anak iki pancen yo wajib. Ana sing rusuh. Ya contohne kaya Mas Kezuan iki ngrebak karo sing putri Mbak Ayu iki nyinden, sing ngrebak oleh amplop dhewe, sing tulah amplop dhewe ning nek sing jenengane wong lanang sejati, amplope Pak Kezuan tetep tekan omah mesti dinake. Apa bisa? Heh? Apa bisa? Karena perkara kuwi aku ora ngerti. Aku desa wani 12 ene omong kowe kepo. Ning sing ngumrah gak ngono kuwi, wong lanang nganggo gane nek wong wedok. Aja tak ukur nganggo klambi aja tak ukur awakmu dhewe. Delok ati kuwi menungsane. Heeh to. Ambo. Berarti kaya kes wani tekan omong ora jine kes wedok. Aku ora ngarani lho, kowe sing ngarani kuwi wan. Menggok menawa lho iki ora iso menek kowe muni ngono kok kowe muni berarti iki secara yuridis ora. Kowe muni oh berarti kowe berarti wis nudowan, iki nudowan. Untuk barat kuwi kudu bayar berarti aku wis bayar. Seket. Wah, jan luar biasa pancen yo. Kaya ngono kuwi kudu dilestarke piye carane aku gawe. Wong utuk yo ngono kaya ngono. Bro, nang kono sandal sing serba karuan. Heeh. Dhe'e sok kualik yo. Ditonton sing ngono kene karo gerenengan. Nek kok sing lanang ora ono. Sepi iki sandale wis teratur terus ket iki. Heeh. Ya begitu juga suami terhadap istri. Wong lanang ngerposo tenan ya. Nah iya. Dhe'e isih cilik juga onake karo ibune. Sekolah juga nangke gurune. Bareng di bojo dunia anak ke bojo ni. Ayo, perkasa orang. Iya ya. Muka wong lanang ya nyambut gawe ketekuk kringkel ya. Saiki kowe ndalang semengi lingguh sila kaya ngono kuwi. Heeh. Risikone opo? Prostat. Heeh, warna-warna opo kae? Kuwi nggo sapa? Ya dienggo wong mantep sih dienggo anak bojo. Ya iki. Heeh. Yang anak perempuan yang wang anak sih, walah lingunan-lingunan ke so tekan sore si so semula je kerinya. Wang anak ke tekan ringan go sok mo. Jadi wang anak sih bener loh ni. Bener. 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 Ini jodoh yang esan ni. Pak, abu kok jodoh yang esan ni bodoh bener apa lah? Kita tak ada le. Kita ada wang tua wang sepele ni. Suwok. Aku sale omong kaya ngene. Wis kaya ngakoni. Dadi ketekuk tengale wong lanang karo kaya ngono jumpalikan kaya ngono bebijikan. Aku ora isin karo putu-putuku nek aku ndelok bebijikan juga karo si sintu mau. Isin jane aku. Aku ora isin dari pokoke pajak wae kok. Nganggep. Tambah lagi lulusan apa kok dadi pegawai pajak? SR. Ah SR kok ngangkat dadi pegawai pajak? Nek iso. Wong tembung nek iku iki urung-urung bantah iki. Oh nek iso kok ya. Kuwi mah ijo setengah nek. Nek iso iki padha karo nek upama kok ya. Jalmo cangkeno ingi. Engino. Heh? Jalmo cangkeno ingino. Jalmo tangkeno ing dina tegese maca buku kasunatran Jawa tenan dalan. Pokok. Mekak kok ing jalan.
Mata bukunya aku Sumono karo es patno Sumono itu kayak paling basan dong basan saluko salukan toro sinau jarmotan no ingino jadi orang itu gue gak mau diulangi orang itu gue ngece ngino karo sepodo padanya orang itu saya tak pikir sopo sing disik tau melaku aku soimah melu aku seki alhamdulillah sukses kayak mana. Bukan kata-kata yang mau lejar di kumpul kataku. Ini nyatanya berarti waktu di Indo. Bukanku yang tidak jarang. Bukanku tidak apa? Sebenarnya tidak telat. Bukanku tidak pedaraan. Tidak pedaraan. Ini harus tekan kebuka wahyu ini untuk jalani. Bisa mengguna wahyu itu. Ojo mulo janmotan kena ingino. Lah nek janmotan kena kimira ora iso dikira-kira nasib iso piye. Oh iya ya beda meneh artine. Beda. Ning sing cekel pendidikane kuwi janmotan kena ingino aja nyoga kuwi opo kowe ngono. Sapa ngerjani dadi dalang kuwi? Aja ngerti. Apa ya? Apa ki meneh tak saran opo kowe? Pramu jini dodo. Ya kan su. Sampeyan ben nyawange aku piye le? Ora bodho. Ya apik wong. Yen saben-saben yo saben bengi sasat awor aku ngendhari Pak Sing Lama. Yo aku terus wong ngopo-ngopo kuwi aku leh muni ning ridi aku bingung. Dan mapake larase sepiro ngono kuwi. Yo sak laras-laras kuwi wae jur tau ngene iki. Ora dhuwur. Terus orang ono saiki aku bagong neng kene iso interaksi karo panjenengan. Yo sampe iki. Kok gelem sih jalmotan kena ingino mau. Komunikasi. Iki nyatane iki saka tinggalan Lurus Sino saiki do dadi bintang kamu Elisa Katin. Mbak Eliza, Mbak Eliza. Kan orang ngerti aja, makanya majikan laku bareng saya dan berhubungan kamu. Iya, iya. Gak tau juga, kayak beliau, Pak Amri, cak desa. Karena yuk gelap-gelap, makanya yuk ngakon yuk penjenane yuk. Nyatanya kayak jubuh, kalau lagu ini mau, ucak desa kalau mau. Aja, beliau itu cakuhuan. Ini nyatanya? Jadi kepala. Aja. Oh. Itu kan reso. Atas kesemangatan beliau, ketekunan beliau, keseriusan beliau untuk memegang apa pekerjaan yang selalu ditaati. Ya alhamdulillah.